Damu-damu ora tresno. Kowe duwe niat bakal nggarwana Sekar apa mung cukup pitepungan? Saking pitepangan menika tuwuh raos tresno. Iki kula badhe sunaken prisa menika. Kula pitados menawi Rama mila boten tresno. Menawi kula Sekar menika calon garwa kula, pacangan kula. Upama kelakon dadi bojomu, terus kowe arep urip ning endi? Manggon ning endi? Izin mati kula. Badhe kula boyong wonten ing Blambangan to, Rama. Ning Blambangan. Nggih. Kowe dadi manten karo Retno Sekar. Monggo aku wis tau seneng karo Retno Sekar nek dadi bojomu. Engko nek kala mangsane kowe pas lunga. Gantian. Ayo to dadi pikir to. Kula sakderengipun menika kelajeng-lajeng kula matur. Rama menika badhe mundhut garwa sinten kemawon monggo. Milih wanita pundi monggo. Ning setunggal menika diajeng Retno Sekar gandeng kula sampun dados calon sisian kula sak menika dados pacangan kula Rama kula aturi ngawon. Inggih Kanjeng Adipati, kula sampun sarembak. Kowe ya tresno. Lahir batok tresno, kula sampun sarembak kaliyan Kang Mas Lingga Kusuma bilih ing sak mangkenipun badhe gesang sesarengan mangon brayan ngantos kuku jagat ing sak mengkone ngaten Kang Mas. Kowe gelem ngetutke bojomu ning Blambangan. Lho. Dadi siji sak omah karo aku. Dengan barunya obi lahir batok tresno dateng kula. Iya diajeng. Nek upami tresno dateng kula, ing sak mangkenipun menawi kula kaliyan panjenengan sampun bebrayan, panjenengan dalem kedah tumut kula ten kateng membunga. Ya perkara kuwi kok bisa direngguh. Ning perkara iki dhisik. Saiki ngomong nggih. Digoleki becike, digoleki apike supaya wong sak omah Kabupaten Blambangan kuwi rukun. Sakwise duwe anak mantu. Nggih, kula sareng. Kowe tak lilani gaul karo Retno Sekar kok boyong ning Blambangan supaya iki dadi rukun. Retno Sekar dienggo gentenan karo Kula menika dadi wanita sandhe loro lho, kok njengo gentenan bapak karo anak. Padha wong wedok biyen. iki perkara bapak kapan karo bukan wong wedok lho iki. Nuwun sewu Rama, kula menika lingsem. Dadosan menika kula menika lingsem. Rama menika sampun kaping pinten? Badhe garwa setunggaling wanita. Mboten purun ing Rama meksa. Mboten. Ora usah ngurusi perkarane wong tuwa. Nek gelem tirunen nek ora ya aja ditiru. Aku ki ora ajak-ajak Allah. Aku ora ngumpuli Allah ki lakonku dhewe tak sanggane dhewe. Kula menika Aja dirokke karo wong sing Allah. kula menika ngertos. Rama menika sampun dangu dados Buddha. Ibu Seda sampun dangu. Lan Rama ugi betahaken Aku lho yo Wanita. kowe iki mikir sak patine mbokmu ki aku mutake sabun ron kerdus. Jadi pun ajengaken mawon peringatan mboten cah. Kowe bisa garwa Sekar. Kowe kudu bisa. Kowe kudu bisa. Kok Kowe kudu bisa. Lakon sing elek, lakon sing ora lurus. Aku lagi arep entuk wong wadon wae. Jebul kuwi Begini semono kok jenenge jepit. Jepit pripun tak kula niku? AC. Oh, AC. Nggih. Kowe
cah ngendi? Wah, saking taman keputren. Taman Keputren. Nggih. Kagunane Anjing Ratu Inten. Oh, diutus karo Kanjeng Ratu Inten. Nggih, iki kula diutus supados nyaosaken nawala. Ngono. Nggih. Njenengan mbok ampun medani wonten niku kala kula wedi. Nang kala wilayah. Nggih. Napa sajeng didelok? Anggo sapa? Nggih jenengan Ndara Adipati. Nggih nggih. Nek tak sakneng sumur gelem ora? Aku kan nek nggontok enak gelem nek nggontok enak mo. Percaya aku iki ajak-ajak mendhe kepenak. Tenan pandem pinten. Ini Pandem pinten. rasa hitung-hitungan sok bar pisan wae. Nggih, niki nawalane. So, niku blonjo kuwi nek bar bayar. Aku ndek anak siji padu terus karo aku. Dadi kuwi abdine Ratu Inten. Nggih. Aduh, aduh. Aku katimbalan sowan saiki. Nggih. Iki ngene ya. Aku ki wong lanang kuwi wong wedok. Nggih. Kowe aja sok mbeda aku ya ora. Nggih, manut kahanan. Besok upama lagi mung upama. Nek aku kalau mangsane butuhke tok ladeni selora kowe. Nek kalau mongso wae. Nggih nek Ora bendina. nggih nek gek sela nggih mboten napa-napa. Ora Niku awak bendina. pandem pinten. Ora sampe dina pendak ngat. Nggih, nggih. Nggih. Kula nderek mawon. Pendak aku piye? Hah? Apa ndak dengar?